nganti wedi kangelan, berampun apa wae dicepake. Lan titian ana sing mburi disiagake. Apa wis padha siaga kabeh? Sedaya prajurit sampun siaga ing siaga. Semediake. Wis tandha. Oh, Tamtama. Siaga. Ngestya sanjata lan dama lumaksana kita. Tajo! Tanyo! Tanyo! Tanyo!
yen durung mecel sirame. Patut! Sabar, ampun, ampun. Sabar luwih pacat. Apa kowe mecel siramu wae? Ampun, sabar, sabar, sabar. Ojo, sampean ki ojo nesu sik. Aku tak takon. Kowe rene kongkon apa? Iya, aku dikongkon karo Bapak Guru Pajan. Kongkon apa? Aku kang supaya Kongkon apa? iya. Kongkon apa? Kula kang supados ngripe sampean. Kongkon ripe aku. Oh, piye? Ripe aku ripe. Mecel siramu. Ampun. Guru Kasan Besari. Sampeyan iku lho. Ampun tukul aku rumiyin kali kula. Ora nesu wi. Saiki coba. Umpama kowe dadi aku musyawarah ing Bonorowo. Aku dibilang-bilang iki. Ya kedai pun dibuka. Besok kok. Lha nggih. Padha karo aku. Lah menika leres. Gus. Saya kok tak tahunan kowe. Sadurunge kowe nyeswa ing Bonorowo nyeswa. Boten tunggul. Yen kowe tak kongkon milih. Nyeswa ing tunggul dadi muridku lan murid Yai Patut seneng ndi? Seneng ndi le? Lah nggih. Tapi tunggul kula seneng dados murid sampeyan. Dasarmu kowe seneng. Dasar kula mergo kula remen derek sampeyan. Iya. Teng mriko Bonorowo niku kathah aturan. Aturan. Nggih, ning benten nek derek sampeyan diujo hargane kanapson. Pun sembarangan pikantuk. Loh, Cak kabeh. nggih. Nggih, seneng dadi muridku. Mergo ngombe arak bebas. Seneng wedok ya sakarepmu. Jadu cekil ya monggo. Nek beda kowe nyusul Bonorowo. Lirik wadon ramu grime dosa. Mangan ora entuk. Apa kakang aturan cangkeme dipecel sisana. Ngene, Sekatus putih. aku durung lega lan marem. Ora bakal balikan tunggul yen durung nyacak-nyacak dasipan. Panjenengan boten sak kuatos. Mangke nek umpami jenengan mengsah lan Bapak Pajan, Ya. mangke betalem, betalem saka tanggung jawab kula. Prajurit saking Tanggulangin badhe kula kepyake. Tenane, Once, syok mantu aku. menika leres. Jam 3 4 jam tak landai, Pak. Semoga Sago ora? Sago. Besok.
kados Mas Pangeran Soko lelapan katuran desa enak Kados pun gitu. menika kala wau pakang kasan sari ingkang kitosipun badhe toya kula paramila ledhose kados wau ing benjangipun papan menika kula paringin asma desa Ledhok anggenipun badhe nglandhang papan menika rame-ramene jaman esuke kakelao desa Landhakan ampun waslan dateng kula saged janji dateng kawilujengan piyambak Mas Pramila monggo penjar wonten jawi nggih mawon wonten panjenengan Colke. Pripun to Bapak Guru? Kowe mau diprihatin ora? Sampun duduh ana ngarsane Gusti Kang Akara Jagat timen ing mangkenipun bener saged kasebatan merjakan pacet. Dadi kowe kabeh kok pengen medal ya si pacet. Bonce. Ngono pedhot gulune asem-asem. Ditanggul ngombe. Oke. Uangkahku. Dilalah le. Apa pripun? Wanci telu le, kabut telu. Aku ngelandan judul ngepasi pacet lagi semen. Ayo ayo. Pasawang kok merangsano. Haji. Biasa katon tengil. Matanya kasar sari. Ngerti jasa pacar? Selanjut. Ampun. Ora seronto aku iki. Bongkoyo. Mate iye bongkoyo. Wong plus kowe jebolono dol tahun baru. Duar kaget aku. Ning watakku ora bakal bali. Lajeng Yen durung kasembadan nyacak ragan pacet. pansangka kedah dipun jangkah. Sawise aku nguncat tangi. Lho ndase ketone. Ki pacet ketinggal malih. Ndase katon tengi. Iki ora seronto tenagaku tak kuras. Nggih. Wah bali meneh. Sor. Sing der iku ora pacet mati. Lajeng Aku geblak kapan iki? Kan pacet iki. ya apa kowe? Aku kumpul kali sampean. Lah pripun? Jenengan kula gol-golke pinangka gurunipun para siswa-siswa. Lho jenengan mung ngeten mawon kok jenengan langsung mlajari lajeng kados pundi? Perkara ngene kok ora sida. Wong sektine ngono. Bacok. Lah iki wis suwek tenan iki. Nenek, Cih, kowe aja medang miring ngrumbilo aku. Yen sawan ciwayi murting Bonarawa ora trima, adepono
aku tak ngupaya tumbak karo welang milih Kakang Becak iki. Yen temukaken namung nyemanggaaken. Kakane apa nek gene sliramu wektune pendopo ana ngersane guru pacet kasan besar iki ndomo nanging sliramu meneng gek sliramu sabelo karo kasan besar Aja salah ing panangka Kanjeng Dipati Supa. Gonku meneng mergo aku sik ngaosi kelawan Bapa Pacet. Pinangka guru wonten ing Bonarawa. Loh, aku ki mun salah sawijining bupati. Loh, kok tabrak raga lan tabrak rasa. Banjur ngendi dununge aku pira dadi pengayoman paring Tanggulangin. Apa wae tembung aku cubriya kawan kuwi. Yen kuwi sabelo kang kasan besar. Bloko wae kan. Iya. Dodok. Yo, Dipati Supa. Sadurunge aku ning Bonarawa, pancen ora tak silaki. Aku mahasiswa ning Tunggul. Dadi pantes yen to aku uga ngepenginake ngilmune Bapak Guru Pacet uga Bapak Kasan Besari. Aku ora mikir kecengkak. Anane mung meneng lan meneng. Yen to kowe ndunguk lawan aku. Sing ora-ora ning kademu didodok. Adi Panggala. Iya. Yen kowe nyoto kesabian tunggal kasan besar. Kowe menika dadi pepalangku. Dadi pepalang. Yo kebrake kabeh. Ayo. Ya teman
Lenang yo. Lek kok kalah. Lek yo. Jangan. Waku. Coba gue. Mari ikut kamu. Ikut gue. Coba. Wah. Wah, coba mana? Wah. Nanti jeblono kono. Lajang kono. Hei, kowe iso metu dhewe buka kok jangan ngomong. Aku suruh. Ya suruh mama tadi suruh barang. Aku iki orang sontek, semoga kepenyaan. Ini, wah, belah, pengen abur, bukan anak-anak nam, anaknya buana. Apa ini urung masang? Iki, suwek, lo. Aku emang urung masang. Masang apa? Masang softtek. Iya betul kuda sah. Iya betul.
Kowe ngawur Mas Bos. Wong ngecap sandal kuwi. Ukurane iso ngecap 3,9. Kurang ajar. Ngawur kowe. Ngawur. Ancam kancaku KN. Iri. Ayo. Ayo. Pakai sakti kowe. Salah pakai.
Kancane teko kancane.
Angger apa denen? Gemet. Gendruwo mau suwi iki kabeh. Carane ngadepi piye? Kowe carane ngadepi. Aku. Carane piye? Aja kan. Telung jam modal. Ora ambukan telung jam. Iki nek tak golek cara aku mateni kancane. Mending urip. Wow.
ben moder lah. Golek bocah cacingen ini wangi lho. Bocah ora kaya bocah. Lah kaya apa? Ratun. Ratun moder lah. Ben. Bocah iki carane aku. Akale. Wayai penuh sejati lo wayai bukan wayai. Dimasak kok kene kowe. Ora. Aman. Wis kerebusan kowe maling go sepeda. Kayu ini rusak. Orang banan kuwi. Ngarit sih aku, Mang. Ora apa-apa sepeda lagi nggo apa nggo ngene barang iki. Lho iki cara iki ya. Cara piye? Apa nyiram bako ta apa? Nyiram ngawur. Apa iki? Iki ngono napas panjang, anti bocor, anti karat, anti tumo, anti pecah, anti mulai. Carane piye? Carane nganggo lho piye? Kali. Kopi masih. Apa Jo? Mampu batang. Mosok balapan batang. Yes. Kowe malah mesra-mesraan. Arep dhewe kok arep sapa? Kowe sing mesra-mesraan. Hah? Iki dicolok ora? Bocah malah.
Aduh, tolak, aduh. Gianto, suketku mau colong to. Siti. Nang kodesku tak pakani apa to? Wis colong-colong ngono. Kok tak ngandel ya? Iya. Sendiri kowe. Motor kok serkel. Kene Mesine lho. Gringgingen rasane.